dong, request Kaja Hyper build mage. Aku iki main Kaja Hyper iki, aku iki pernah yo main Kaja Hyper, tapi ning akun keloro. Tapi ra apa-apa lek tak gawe meneh. Penting kowe iki solo tak turuti wae requestanem sing cosplay Kairi aku. Anjay cosplay Kairi anjir. Iku tarik lah iku. Anjay kenek ngono. Sangar kene Franco kuwi. Iki Kak Lea ya apa malah maju-maju iki. Gak ngerti tapi lawane iki Kairi khas Jawa iki koyoke. Iki meneh Moskopi rano demek kok maju-maju. Iki Moskopi sok-sokan ape turtle dhewean iki matane iki lho malah ya modar dhewe no kowe. Iki bane iki malah mukbang ngawur Ci. Iki hayane iki pekok tenan malah maju-maju. Wis ketara ana Franco ana Kaja iki hero supres malah dimajuni lho pekok ancen hayane. Iki Moskop ketar-ketir ja, ketemu Kairi ketar-ketir dene. Ngono tok ya langsung flicker lho. Anjay, Kairi khas Jawa nih bos senggol dong. Walah Cik, banene musim kawin iki. Iki Kalia yo sok-sokan iki. Ora ngerti tapi ana double supres iki matane lho ya malah apa jenenge Moskopku malah triple kill. Teke lah Moskope musuh malah mati. Ora gelem flicker rene ben dek kill Moskop ben mania kok malah mati ning Vale yo. Ngawur e. Ya wis lah iki time musuh ya wis koyok ngene bentuke iki aku yo entuk lot mang ya wis ora usah kakek nyocot iki. Ikan hiu, ikan pari.